Bismillahirrahmanirrahim. Far'un hadza far'un samaru syajari utawi wawahan wit annabiti kang tukul bil maqbarati ing dalem kuburan al mubahati kang den wenangake utawa TPU iku mubahun den wenangake untuk dimakan. Wa sarfuhu te oleh nasrafake samar lima sholihiha krana pira-pira maslahe makbarah iku aula luweh utama. Akan tapi jika ditasarufkan untuk kemaslahatan untuk kuburan untuk makbarah itu lebih utama. Di buah-buahan yang tumbuh dari makbarah itu hukumnya boleh dimakan. Tersalai niki wonten faya juzu mangko wenang likuli ahadin kadhe saben wong suci al aqlu apa oleh mangan minu saking samar. Jadi hukumnya boleh.